termasuk Abu Jahl, anak putune Nabi Ismail, cuma gak iman sayange. Muga apa nek iman niku gak dianggap keluarga secara hakikat nggih. Mulane termasuk anake Nabi Musa, Hei, Nabi Nuh, Hei, kleru, Nabi Nuh Kan'an nggih. tidak dianggap sebagai anaknya Nabi Nuh. Mulane ning Al-Qur'an ketika Nabi Nuh ketika Nabi Nuh kan gini, ketika apa, banjir kan. Wahai anakku, wahai anakku kan, terus Allah berfirman Qala ya Nuhu innahu laisa min ahlik. Wa Nuh Kan'an itu bukan termasuk keluargamu. Lho kan ngono. Padahal anak-anak anak secara biologis lho. Tapi karo Allah diarani apa? Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu soleh Sesungguhnya dia tidak beramal saleh. Muga muga hakikat nek keluarga tenan, keluarga hakik secara hakikat itu dia beramal saleh. Soleh, nega beramal soleh, gak beriman, dia tidak dianggap keluar keluarga oleh Allah Subhanahu wa taala tidak dimasukkan oleh keluarga. Jadi dia termasuk keluarganya Nabi Nuh padahal keluarga secara biologis kan. Jadi qala laisa min amalun saleh. Mulane ketika siapa saja yang beramal soleh, siapa saja yang beriman itu termasuk saudara kita masalah yang kono. Secara hakikat semua yang beriman kepada Allah itu saudara kita itu bersaudara, bersaudara. Termasuk keluar keluarga. Mulane kita juga mulane kita juga bisa jadi masuk ning sholawatiku selawat iku termasuk keluargane Nabi Muhammad SAW termasuk nek ana wong maca kita melontok untuk doa, doa sholawatiku iku mego alihi keluargane Nabi Muhammad keluarga sing sifate hake, hakikat yakni apa sama-sama orang yang beri, beriman bisa masuk iku. nih orang kok mukur wa ala sholihin tok. Wa sholihin ya iya nek sampean saleh wong sak donya wong Islam kabeh ndongakno kita lho. Luar biasa toh? Maseune Islammu saling berkesinambungan kok menawa ketemu kabeh. Jadi, wong sak Kue kowe bereng dungo, sholihin. Iku wong saleh kabeh podho ngono kabeh, wong saleh sak donya sak donya ngundang ketika awake dhewe ndongakno wong, awake termasuk ya -oleh, oleh, oleh pahala doa terse, tersebut ora kaprah. Nggih, yeah, sampean ndongakno walail sholihin wong saleh wong sak donya. Lah <laughs> ganjarane? doa sing ndungak wong sak Imam ketika kita ndungakno kan malaikat juga kowe untuk dapat doa itu kan ngono luar biasa marom-maro wong iku nek ngerti ilmune iku nek di ilmune tenan iku marom Allah memang melipat gandakan pahala iku dari berbagai macam jalan banyak sekali Lalu ketika kita melihat keluasan Allah seperti ini, kita tidak akan berputus asa dari rahmat Allah. Melainkan kita berputus asa dari rahmat Allah termasuk dosa, be, dosa besar. Oh, bisa kita nek wes roh ilmu seperti itu, nggak mungkin kita bisa berputus asa dari rahmat Allah. Kita tetap berharap rahmat Allah dengan banyaknya jalan Allah melipatkan ganja, ganjaran kan. <guluh> ya, yeah, tapi wong Arab itu anak turun Nabi Ismail bin Ibrahim al Khalil. wa alaihi Nabi Ibrahim wa nabina alaihi ang Nabi kita Muhammad Abdullahus salatu wasallam utawi luweh utamane selawat dan salam. Mulane selawat sing paling utama ibrahimi ibrohimi, ibrahimia ning nggone tahiyat iku selawat paling utama Nggih, salat paling utama. Hm? Bu nomor pira iku? Bu ono Nyu nyolawat no, nah, paling ringan shalawat Allah sholawat Allah sallallahu alaihi wasallam paling ringan. dan itu pun pahalanya juga besar. Iku doa juga kok. Shal paling rahmah takzim kan ngono. Shallallahu alaihi Muhammad muka-muka Allah paring rahmat ta'zim ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling ringkes nggih. Mulane sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam iku sudah luar biaya, biasa, biasane sing paling ringkes nek pengin golek utamane shalawat selawat ibrahimiyah, Nabi Ibrahim dikatut dikatut no, ngene ngen.